Gonudan kangen kula kentenaken Adi Wedok Rahayu mapan wonten ing dalem. Jan sak kedheping netra ati gelo bisa antuk tamba amung sak kedheping netra kanek kanggo tamba ya Mbak Chandra. Nggih, Pak. Mas Joko ya junggur siji iki lagune apa persiapan bablas ning ngendi manut. Padahal gone Jaimin Trombol iki digawe bot Tibala Karanganom. Ngrantes sing ati siap. Mau Indra. Nganti kedawa ing gawang-gawang
playune grantes sing ati. Rong pupuh Mas. Pisane kejeglong-jeglong rong pupuh. Rong pupuh ben makan. Apa kepinus kinaris saka Gusti kang lelagon rantes sing ati lelagone Mas Bentrok. Kula nyanyekake Mas Bentrok. Saiki pupuh sing longso. Bangun